manuke. Pasir Puncu ya, Mas. Pasir Puncu sik ngetane. Ngetan meneh? Iya. Glagah. Glagah ya betul. Oh, betul. Ngetan meneh apa ora? Ora. Pas ngono kuwi. Tengahe. Manuk anyaran iki. Oh, manuk anyaran. Sing anyari sapa, Mas? Ya Kendoga Putri ngono. Ayo, Mas. Ajeng gelek tangi maneh iki gendhi apa gendruk nuke budal manuk-manuk budak wedokan iki digegani aja menjo iki gegayang menjo ngene dhuwur kendang iki iki sakoplita pas manuke manuke manuk heeh manuk seko pasir nang kendang. Iya. Padahal ada lho pasir. Iya. Manuk-manuk apa? Tukang kendangnya kelepek. Iki jajal. Mirengke pora manuk ini? Ya tetep mirengke toh. Mangga lanjut. Ijeng gele. Sepira mah. Tangi mane iki kita apa ya mas? Makanya youtuber-youtuber seneng banget. Gak ngerti saya iki nek ana manuk iki ngerti ya, youtuber iyo. Ya mas ya. Nah, kayak kan? Ini manuknya puter. Di sana ada youtuber Mas Rizky, juga Linsa Seni, juga Dolala Mania, juga Mas Rian. Terima kasih atas partisipasi panjenengan yang sudah nyawiji sama Kendoga Putri Lestari. Wis mati urip mahane. Gani ngopo gandro, manuke puter, manuk-manuk puter mencoan, gelinding pager, jo menco, gelinding pager, menco sing tito. Wow, jenengan sajang nopo? Manuk puter, mencoan yang pager. Oh, wis pager, youtuber karo pager. Ini nang pager kan ngopo mas? Ya mencok ngono lho. Oh mencok. Kruket kruket urip. Mas, kon mencok ning papan, papan jembar. Ning malah papan sing rungkul. Heeh. Manuke rada eweng. Ajeng gelek tangi mane iki gening opo gandro. Kono. Kok ya milih ini lho mas? Ya kan sih. Kok ya milih? Milih sing isih bujang. Manuk jalak tapi mencoknya nang nang sing duwe orjen. Iya. Sing dipilih sing gek bujang mas. Tapi nuwun sewu aku ora udut sik. Wit mau nembang wae iki ketoke rada piye ngono lho. Ijang ijang. Ajar ikuti langsing abad sepira-pira
Kulinjih kandila lagun jauh gelidak katarasakan ijo-ijo. Mugi dados rena panggalih panjenengan sami. Mliginipun dumateng para tamu ingkang sampun lenggah wonten salebetipun tarub. Lan ugi mawantu-wantu tasih sesarengan dolala kendhoga putri Lestari. Ingkang mijil saking tlatah ngandhak